Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugen ijining bocah-bocah. Samangane ing dino iki eh aku bakal wabar materi nulis aksoro Jawa mau pasangan kanggo materi pengayaan ning gone kelas 8. Sadurunge sampean materi ono ing aksara mudha sing saiki sampean lampahi, ya. Anggo pangeling-eling dhisik. materi panu materi aksoro murdo iki ora bakal makku nek sampeyan durung ngerti konsep penulis aksara Jawa mawa pasangan sing kudune wis disinaoni ana ing kelas itu Nah, iki pasangan. Mula saiki ayo di sinaoni maneh luwih dhisik. Ning ngene dhuwur wis ana aksara legena ya. Aksara legena niku aksara pokok, aksoro bakune ha sampe ngo sing cacahé ana 20. No, Paribasané aksara legena iki padha kaya sampean ninggone aksara latin niku A sampai Z. Mula iki dhisik kudu sampean apalno. aksoro iki kudu sampean apalno upamane sampean sing wis kelas 8. Ya yeah. utawa minimal paling siti sampen apal urut-urutane lati ne kio hono coro unine yo hono coro ko tuto sawo lo podojoyo nyamago potongo so, supaya gampang no sampen an, anggone garap bisa luwe cepet tanpo ngole ipang anggone kone ngendi rone ngendi nyone ngendi moneng ngendi banjur sinomer luru terap-terapane urut-urutane sampen kudu iso lan ngerti panganggone sandangan. Ya, iki tak uh, tak menehno ning dhuwur iki sandangan sing perlu-perlu diseahe. Ana sandangan swara kanggo ngewahi ungine kuado ing aksara Jawa ya. Ana ulu, keboluarane kanggo e uh, muni swara i. Contohne misalnya Ha diweni wulu dadi hi, na no diweni wulu dadi ni. Ngono ya. Contoh iki koyo ngene tak tak tulis ning Nah, iki kan na no, ya. Iki aksara na. No. Sampeyan sawang ning kene iki aksara na. No. Dene diweni wulu ning dhuwure, muni dadi ni. Nah, koyo ngene kabeh. Pi asinaon ning gone kelas itu semester si ji wudhu ni lah ini kia wana pepet ganggu muni e uh. iling-iling, muni e ya, ini, uh. ini kia sebelahnya suku, kanggo u uh. gampang banget ditanane mergo wujude suku kia kaya u, kaya ancing kaya u nah ini sing taling, ini taling, ini ngondi ngarepe contohnya kaya gini ini wana aksoro re di sawang ini kia, ini wana ro diwenei taling unine dadi re. Coba ya, taling manggone ana ning arep. Nah iki unine kanggo e karo e. Jenenge leng, e karo e. Nulis e karo e, unike karo e nganggo taling, ditutuk nganggo pepet, lek pepet e. Bisa? Nah, sing pungkasan sing sandangan swara ono u. Coba-coba ana nganggo nget-ngetok. Paling taruk u. Contone kaya ning iki ono aksara no nah diwene taling taru kiwa tengene dadi no diling-eling kiwa tengene dadi aksara sing arep sandang, iku ono ning gone tengah-tengah iki delok ngene titik-titik iki ini yes. sore ono sandangan panji kekwando. sandangan panji gekwando kanggo muwi aksara si utawa konsonan sawise aksara sing di sandang Onok plus h plus r plus N, karo pangkon ana, dene pangkon iki fungsine beda. Kanggone beda. Kanggone kanggo mateni aksara dijo aksara sigege konsonane nanging eh panggone ana ning ngene murine utawa ukara, ora kena no dipangkon ana ing tengah-tengah tembung utawa tengah-tengah ukara. Wis e, gampangane kok ngene, iki ana ta. Ha nah, diweni wigyan dadi tah iki aran wigyan yo. Bocone tah. Ta. Ha iki ana Mo diweni layar, jadi mar. Nah, ini anak so diweni cak, jadi sang. Hmm, langsungnya contohnya liat pangkon kayak gini. Wajik, ini wa, ini jo, diweni apa mau? Su, ulu ya, jadi waji Terus ini ka, merga wajiknya si wajik ka. Sing ane, ka seingguli kudu diilangi ane, jadi kari kaito. kusina langsung dipangkon kene wajib untuk percepatan ya guys. Nah, -wis -wis banjur manci ono ning ngene materi pasangan. Nah, pasangan iki penting supaya sampean kanggo iso nulis maneka wujud ukara, maneka wujud tembung. Nah, aksara pasangan iki ya padha padha kaya dene ninggone aksara legena nanging iki wujute fungsine betomane fungsine meh padha kaya pangkon nah lek pangkon iku mang ora oleh ditul, ditulis ning gone ning tengah-tengah tembung utawa tengah-tengah ukara dene lek butuh nganggo pangkon nganti eh, pasangan ya mateni suara kanggo dijoko konsonane nangi panggone nang no tengah-tengah contone koyo ngene wis uh, eee... contone apa ya nek rambut nah iki ana aksara ra ya rambutkan ini di sisi R A M B U T nah. sama dengan nih ni aksoro jawa ini. aksoro podisi dengan repiki ono R berarti cukup ro nah. terus banjur ro iki ono opo M ni ono dicukup cukup teko aksoro mo tulis saya disi mo nah lupa mau sih lah romo lah mulane a ninggoni aksoro mo iki kudu ilangi nah ngilangi ini ora kena nganggo pangkon nah ini nganggo pasa, pasangan nah pasangan sing jinggo opo yaiku pasangan sing sakwise huruf m iki aksara pasangannya opo mari huruf m opo b mak nah, berarti pasangan sing dinggo yaiku Aksoro bo nah iki pasangan nah iki boe nutupi a ning -neng. aksoro aksara mo dadi ramba dan ini bu diwenei suku na rambu terakhir opo iku pungkasane mari bu ono aksara ta na rambu towa. nah iki kan wis mari yo tembung iki wis mari gak iso ditambahi pasangan maneh mergo nggo iki pasangan maneh munine lanjut mergo terakhir lagek nganggo pang pangkon nah, tes nah iki wacane ram rambu nah konsep kayak ngono kok sampean iso latihan maneh iki materi ning nggone kelas pitu semester loro San, uh, pasangan ini pasangan nih yo yo usah so, khawatir dibuka di, mana buku nih kelas pitu nek si turun di ilok no garong tuan langsung aja contohnya nengke, nih gini mbak mas si e, tak sama dengan si Kabe dan gak bingung nah, iki Ayo sing nomor 1 iki si Wahyu budal ngaji. Aksara posisi C sing ditulis nah, wow. nah, wow. nah, Marwa. Wow. Ha ki wa. Nah Marwa hmm. iki opo, aksara apa? Ha to. Aksara Ha iki ora iso sampean jupuk teka aksara Ha banjur sampean ke pasangan ya. Ya. Mergo ning gone kene wis ana sandangan panyi wando, Wando yo. Ya. Kanggo memuwi. Ha. Banjur nah. mari wah kene ana aksara Nah, kok ini kita wacone wah. Banjur hmm. wah, terus jadi wah yo, ya. hane diwakili karo uh, wiknya, banjur lanjut yu nah, you itu kedatian soko aksoro yo aksoro yo ini nah, eh, kok ini gini aksoro yo lanjut di apa ini u yu nah suku ini lanjut bu bu u terus do ada mari po oh, ono huruf l ma l dijogok toko aksoro lo banjur nah, bengkari tadi l to didelok mari eliki ono oh, aksoro po iki ngo. nah, ngoe ben lanjut ujute ora iki ngapi nganggu pasang pasangan tes ngo nah, di Yo, terus diwenei wulu ngaji terus ini gampang toh gampang kan sampean pak Yo, latihan nah ini kodo tum Yo t u m imo, tumo dan Wo tumba wujudnya pasangan tumba s tumba so sing dibutuhno nolak mung tumbas ora enek oe to soe dipak eh uh, dipasang nganggo aksoro apa iki sawise s po eh uh, uh, tumbas pe nah kipe ya unine pe apa mau pe nganggo mene uni e pepet Oh, gak gak kena si si pergi ke eh uh, nanti penek ek malam mati tumbas pe Alat rekamannya mati Gila di Yes Udunya diberi pepet ya Penye Nah ini nye Mari pe Anak nyo mungkin Begini anak nyo Penye Penunininye Diberi Paling pe Nye Ta N Penyetan Penyetono noe kudu dipangkon nganggu pasangan opo mari n nah, pasangan to tim mini e nganggu taling tim temo pasangan mane tim p nah, tumbas penyetan tim lagi pepete urun urun diwenei ya Nah, sing Ratna, Ratna. na, Yo kipasangan pasangan no, masangi to ben dadi Ratna. Terus ja jam i t ke Oh, uh, eh, sudah ditulis ya. Oke. Okay. Okay. Nah, ini ki ki nganggo latihan ya. Mergo ning kene ana eh uh, sandangan pancingan ya. Ana cokro ning kene. Hmm. Geprek oh, iki lali. Lali ning orang kelompok nah. Siro kira-kira ngene. Kan? Wis iki. Lumayan. Ya. Samun nggih dicontone. Nah, sampean sampun saged eh nulis ukara utawa tembung-tembung sing nggunakake pasangan ko ngene iki. Mengko sampean ning nggone kelas get, baru ketemu aksoro murda ini, utawa aksara swara lan aksara wilangan ning nggone kelas 9 arah sarerekan. Iku gampang. Sing paling wigati paling penting sampean kudu ngerti konsep nulis yang pasangan di sini mergo iki pondasi ini kita dasar ini, ini ya, nulis, ya ini, supaya... nulis ini ya yo tak ngatek wando nih supaya nganggu nih nulis ini bener penganggu bener kapan sampean nganggu eh, pasangan sampean kapan sampean nganggo eh, sandangan penyikat wando Nggih wis ning kono, ladek lanjut ning ni. aksoro aksara mur, murdur. Hmm, aksara murdur utawa aksara madhana iki asline aksara uh, rekaan, re rekaan ya. No. Aksara uh, sing wis ora dinggo mergo wis ora relevan ning panulisan eh uh, aksara Jawa jaman saiki, mergo iki aksara eh uh, biladial ya, aksara sing ngabab misalnya iki Contone ngene nope. iki aksara aspirat ngono ya. Hasine wacane iki ba ono. tengah-tengah iki ono ha ne ka tha sha mono. Nah, neng saiki iki aksarane di alihfungsikan iki dadi eh kanggo nulis wando-wando sing u ukara-kara sing nganggo kapital. Nah, ana li post pocen nisané. Tata carané panulisan nganggo aksara murdo, iki ning nggone tembung utawa ukara. Siji, aksara murdo, ora kena dadi sisih gegeng wandha. Ya, ora kena dipangku lan ora kena dipasangi. Nanti aksara-aksara iki gak kena diweni pasangan, koyo iki mau ya. Nah, iso dikeki pasangan koyo ngene Kan ora kena dipasangi. Gak kena dipangku, gak kena dipasangi. Nah, iso dijupuk aksarane aksara panci geget konsonan itu kanggo karo ora kena dikei pas pangkon uh, ga iso dikei ngene iki aksara murdo cukup ditulis sa, Aksoro aksara saben saat tembung tapi limanggon ing ngarep yen ora ono yo aksara mburi lan lan sateruse aksara murtu bisa diweni sandangan Aksoro murtu dijanggepi pasangan saing sehingga bisa jadi pasangan bisa jadi pasangan tapi gak kena dipasang ngerti ya bedanya nomor si jika nomor papa tiga ya. langsung ya contohnya ini gini nah ini contoh tembung marwan marwan ini jenengnya wong ya ya apa caranya nulis marwan sama dulu ini gini ini kan jeneng jeneng ning gone protocara panulisan. Wando ngarep, huruf sing arep iki ditulis nganggo huruf gedhe. Ya padha kabeh ning jeneng panggon, jeneng menungso, uh, panulisan gelar, utawa lan liyane sing kudu ditulis nganggo huruf gedhe. Nah, iki di uh, diwakili nganggo panulisan aksara murto. Ya. Nah. Marwan tenangi wa wow. tapi didelok disi Marwan iki ana wa mo karo wa karo n iki ana gak saka salah siji ning kuncunan iki sigekan ini anyegian sing iso ditulis nganggo aksoro murda Ditelok ning kene ma ora enak Pak berapa apa ditulis ning nganggo aksara mau biasa ma nah, kini e, ono R yo ya, di mana sandangan apa nah, ya mar anjur wa wah no wonten pak aksara murdo kak ono ono mau nakata siapa baganya ki wonten nya mar wa e mar wa do n dijogok tekok aksara apa nih, no do no kan wonten pak niki pak tapi di delok aturan ini Aksara murda gak iso dadi sikik wando, ora iso dipangku. Di ora iso ning mburi kene mergo naik senajan to ono aksara murdane gak iso digawe. Ya yes, gak iso wujud aksara ini kaya ini Banjur dipangku niki ora oleh. Tetep po nganggo no biasa banjur dipangkon marwan kaya ngono. Mergo gak iso dipang pangkon. Nggak terus tem a jenenge wonten aksara murdane Pak ora oh, apa. Oh. Ntembungan perlu klaten ayo sampe sing tau ning klaten. Padestanan ning klaten Pak. <laughs> Klatene iki aran kutho ya, kutho cilik ning gone Jawa Tengah ngono. Nah, kula ning kene TVWT nganggo huruf K gitu. mungkin ono kau apa Oh, ono Pak. Oke, ditulis wujud. Nah, suruh mudah niko. Iko kan lanjut kelah untuk kala ya. Ngilangi A ninggone eh iki disambung nganggo pasangan apa iki? la macam nah, ini kayaknya. Kla ten lho kan pak tone kan wonten pak aksara murdo Yang ini nih didelok aturan nih saben sak tembung dalam satu kata cukup ditulis menggunakan satu Aksoro murdo to. misalnya kok ini Kla ten nah, terakhir nih Iki oleh nanging cukup ditulis nganggo aksara legena biasa. Pengine nang wacane glateng bener iki. Ning nek sampean to iki kok tulis nganggo aksara murdo yo ora. Kayak oh. timbang jariku timbang ilang-ilang mending sak tembung salah satu kata ini misale ditemokno luwes apa siji yo ditulis salah siji ae. Nek ora ana ning ngarep yo lek ngarep gak ana misale kae manggon asor mudane ya tone nek karo to imune saterus. Pokoke cukup sak tembung ana no, sito. Cupoe beda no antarane iki tembung umum karo iki jeneng. misalnya kaya cahya no, misalnya misale kan niku jenenge wong iso aran aran sinar yo kan lek sinar ning basa Jawa cahya nah, Ini suroboyo, gampang ya so murdo su keisuku so, wong bo, yo ijen ra ra kan gak ono aksoro murdane pak ra, tapi te to yono, nah, kirata dikik pasangan opo nah, dikik pasangan nah, na, yon na, aksoro murdane cuma cukup tinggo nintin, itu, kirat utawa ini samping kita ini biasa utawa naik kasur murtorat nah yuk ora popo podo kok nah itu uh. contoh panulisan mowo pasangan dengan dengan Arab aro aksoro murdo nah, kimateri kanggo dino iki Tulung disinauni mergo iki sesuk mlebu ulangan. Yen ana sing ditakokno iso sampeyan japri ning gone ni. aku utawa sampeyan iso uh, kirim pitakonan ning gone ni Google Classroom. Cukupi semene ae, warahmatullahi wabarakatuh.